banget nggetuni lelakon sing kepungkur, ora kuwatir karo nasibe dina sesuk lan ora kuwatir bisa nikmati karo dina saiki. Angka loro uripe semeleh ora digawe ribet lan ruwet. Merga donya kuwi dudu tempat tinggal ning tempat yang akan kita tinggalkan. Urip kanthi sakmestine, sakcukupe lan sakbenere. Sing pungkasan pangeran nyipta menungsa ana alam donya kuwi supaya uripe seneng lan marem. Banjur nggedhekake rasa syukur yen menungsa uripe mung ngresula, gelo lan sambat, tegese kuwi wong sing kufur karo nikmate pangeran. Nah, ngono kuwi. Ngono ya, Truk. Nggih, ngoten niku. Kathah kalapatan nyuwun pangapunten, ya mbajutne gelar cerita. Ayo. Para besang semara bangun. Lakuning wektu lumereke wanci. Hingga karya dedrek wonten ing negari Mandaraka nenggih Icalira Sekar Kedaton Dewi Rawati. Yektine kabar kang marata sunyata jinidra dening Raden Kartopiyoga Den Sengker ing madyaning Taman Sari negari Tirta kadasar. Pra
Mas Pendoro wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane. Ora ketang mung sak gebyaran, ora ketang mung sak cliraman, mara gage kowe nglirika karo Kartopiyoga. Kowe tansah mlengos nampik sing dadi katresnanku ki golek sing kaya apa? Kartopiyoga wong kang kaya kowe. Mestine kuwi lak yo nate ngerti babakan wewarah ingkang sinebut katresnan kuwi kanugrahan saka Gusti ingkang sipate suci ingkang menungsa bisane mung nampa ora bisa nampik sarta milih anggon wani cumantaka nyidro aku saka taman Sari Mandaraka cetha lamun ta kuwi dudu bab kasucen nanging babakan ingkang nista durhaka. Wiwit saka patrapmu sing kaya mengkono ki nuduhake lamun to lekoh kang dadi bebudenmu Kartopiyoga. Ndak rewangi aku kaya mengkene iki merga aku kaprawasa dewaning katresnan. Aku ngengkleng bingleng anglamong kedanan karo kowe Rawati. Nadyan wong tresna ki kabeh kudu nganggo dalan kautaman ora ampyak awur-awur. Yen kowe nampik katresnanku njur golek sing rega pira? Iki calon ratu ana ing tirta kadasar bakale nggenteni wong tuaku. Prabu Kuranda geni parandene kowe mung tansah mlengos tembungmu sugal kasar ora gelem nampa kang dadi panjriting batinku. Nadyan kaya ngapa lan kepiye aku wis sumpah aku wis prasetya. Merga lambarane bab ingkang nista. Yen nganti kowe wani nyenggol busanaku bakal ndak obong. Kowe nyenggol karo kulitku bakal ndak beset Kartopiyoga. Wah, lakara. Cetha lamun to kowe ora kena ginawe becik. Ripalungguhan iki kowe wong wadon Krubya Kabotan Pinjung neng ndi paramu? Wis mapan ana negaraku. Ora bakal bisa oncat saka cengkremane Kartopiyoga. Yen pancen ora kena ndak lus apa nyelak ruda paripeksa ripalungguhan iki. Yarawati. Ah! Abang kawlakar manguwuh ing mungsuh aminta lawan anggrolir singa nabda kadyayon gal nubruk wah ladara lemah bengkah nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus sawa
Bocah Widara kandhang jenengku Okrasana ya Wasi Jaladara. Candhi Saesa ya. Kowe aku Kartapiyaga. Ana parigawe apa kowe ngganggu gawe anggenku ngungkrum karo mustikaning jantungku Irawati. Melek sing dadi mripatku weruh kahanan sing kaya mengkene mesti wae ora bakal kendel. Sing jenenge wong madon kuwi ringkih. Wong madon kuwi tanpa daya, wajibe wong lanang ki ngayomi karo para putri, ora kok banjur nyikara lan gendhak kaya karepmu kuwi. Mbah Raidep, yen kowe melu celeng boloten kebolatengen, apa ndelak tugel gulumu dibuktekke sapa sing glundung sirahe. Gilang-gilang kuwandane iki pakan gagak batange. Ing kene talen patimu. Jebal diadem. Wah, ah. Weh, bodoh lo. Loh. Ah. Wah. Wah, yo. Weh. Kan? Tuh, yo. Wah. Lo. Lo. Ah. Tuh. Wah. Hey. Whoa. Ah. That. Wow. Hey. Hey.
Tancut mergut ngembat watang ora basa mungsuh tangkep jojo kantaran bau saya api wah ladalah cetha lamun to Kartopiyoga ora kena ginawe becik yektine ora bakal aku ngasta wujude senjata nenggala lamun to ora kepepet lelakone ning mbok menawa kodrat saka jagat ripalungguhan iki sejarahmu bakal tamat. Wirang nyaur wirang tang pati nyaur pati iki gerangane Kartopiyoga Prabu Kuranda Geni ora nrimake patine anakku. Wah oh hey ah hey oh ah hey saksana hamentrang lengkap Mepes kumret swara jem anjajah desa milang kori kalongan sane
Pisanak aku banget ngaturake panuwun ingkang tanpa upama. Pitulungan saka pangeran lumantar panjenenganmu dadi srana aku wal saka bebaya. Merga saka kawengisane karta piyoga. Kabeh mau wis dadi kewajibane Kakrasana. Asmamu Kakrasana. Ya, Saka kasatriyan ngendi? aku dudu satriya. Ning aku bocah desa saka Widara Kandhang. Sing ana mburimu kuwi adhiku si Narayana. Iki Kakrasana, iki Narayana. Apa sak omah iki entek-entekane kabeh nganggena ngono kuwi. Wis mbuh wong tuaku lek jenengke ya kaya ngono kuwi kok ya. Bakune aku ki matur nuwun banget. Ya. Padha-padha. Aku bakal bali marang negara Mandaraka. Bali ya bali kono. Aku ki sipate wong wadon Krubyuk Kabotan Pinjung. Yen ning dalan mlaku dhewe mongko tengah wengi kaya ngene, yen nganti diganggu karo wong lanang njur piye? Kakang Mas, mbok tanggap ing sasmita. Cara cetha ngoten Dewi Erawati niku pengen diterke ditumpakke Pispa ngoten lho karepe niku. Pispa apa? Rak nggih ngoten to, Raden Ayu. Yen pancen kakangmu Kakrasana ora gelem ngeterke, aku tak njaluk tulung karo kowe wae ya Narayana, aku terna mulih. Kula tak idin rumiyin kalian kakang kula, merga kula teng mriki niku nderekaken kakang kula. Kakang Kakrasana. Apa? Menawi kula ngeteraken Dewi Erawati kondur menapa dipun keparengaken? Rasah aneh-aneh. Mlaku wong loro yen lanang karo wedok, sing angka 3 utawa nomor 3 ku setan. Yen nganti setan ganggu karo kowe njur kowe tumindak ora sak mestine karo wong wadon iki tanwurmu ya cilaka. Ning tiyang ingkang sentosa imanipun mboten saged kegodha dening setan. Yen kowe tetep iso kegodha, sing ora iso kegodha ki ya mung Kakrasana. Tegese ngeteraken aku wae. Ngene mulek kaya entut ora senengane. Kowe kabeh ora kersa ya wis aku tak mulih dhewe. Kowe sik to kowe sik. Wah, ngoten niku lho, mesake wong wedok ngono iki. Wong wedoke duwe rega utawa harga diri ngoten lho. Ora kok njur wong lanang malah imbas-imbis ngoten. Mang pirsani. Nika mlampah banter banget nggih. Nika mangkir kok nganti noleh, tegese njaluk diterke. Nah, noleh nika lho. Mosok inggih. Maweh asrining pamulat mreksa isining wanadri riset dengarebut mangsa Neng tengah alas kok malah mandeg iki piye? Mandara kowe lak sik adoh. iya sik adoh. Lah kok mandeg? Sikilku jimpe, sikilku garing gingen, sawangon, lho sawangen, lama aku mentul sak jagung-jagung. Aku wis ora iso mlaku, lek mlaku wis tak seret. Njur, Aku ya pengen ndang mulih ning negaraku ning aku wis ora iso mlaku. upama kowe tak gendong kira-kira kowe gelem apa ora? Iya to. Ya. Aku sak jumblek iki ya iso gepok singgol karo wong wadon ya mung siji mbokku loro ya kowe kuwi. Ya engko dikulinake suwi silak ya kulina to Raden.
Gage aku gendongen mulih ning negaraku Mandaraka. Pengungno rang lage sang sayangku turun dewang para kingkin lir manguswa kang layon kang layon donya ilang memanise rujet jroning wale tidhem permanem datan ana kang nyabawa ing Stinggil Binatarata negari Mandaraka. Jagat kaya melu bela sungkawa, langit kaya karantan. Mulat sungkawaning griya nenggih nata agung Mandaraka Prabu Salyapati. Pandrawang adoh nggih tansah angantu-antu baline katresnane nenggih ingkang putra putri Dewi Erawati mangkono guragapan jroning galih kaya antuk sewuning nugra dupi mulat saking katebian lumampah lon-lonan klidang-klidang nenggih ingkang putra putri Dewi Erawati ngang sarimbit kalian Sang Kakrasana. Mangkono sigra rinangkul kinempit-kempit ngesok marang jatining rasa tresna antarane wong tuwa kalian putra. Anakku wis bali. Prasasat kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu. Anggenipun nyuwun marang Hyang Agung semune dikabulake ketitik ripalungguhan iki mutiaraning uripku kowe Erawati wis bali ana pepangkonipun Rama.
Nggih Kanjeng Rama sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjuk. Ya, wong ayu ndak tampa gawe lega lekawaning driya. Kowe saka ngendi, Nduk? Nggih kepareng matur. Kula dipun cidra dening satriya ingkang naminipun Kartapiyoga ing dasaring seganten. Nanging awit saking pitulunganipun Dewa lumantar Sang Kakrasana satemah kula saged pidada saking cengkremanipun mengsah Kanjeng Rama. Ganes bicarane ayam tentrem. Sapa antuk wahyuning Allah ya tumilah mangolah ngelmu bangkit bangkit mikatreh mangukut kawula nuwun sewu sinuwun mboten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti mawantu-wantu kunjuk. Ya. Ndak tampa kowe sing jeneng Kakrasana. Pun inggih kaluhuran ing dados pangandika paduka kula lari widara kandhang kula pun Kakrasana. Walah dalah. Aku banget ngaturake panuwun ing tanpa upama. Jeneng sira kang dadi lantaran putra putriku kalih saka bebaya. Ripalungguhan iki sing ndok kresake kepiye Kakrasana? Ingsun ndodho lamun tok agung kang dadi lelabuhamu marang negara Mandaraka. Wis satrepe lamun tok ingsun kudu paring bebungah marang jeneng sira. Ya sanadyan to wis tak biyawarakake marang wong akeh. Ya merga saka jibeking rasaku, anakku sing ora bali-bali banjur aku gawe giri sayembara. Sapa wae sing bisa nyelametake putra-putriku lamun ta wadon bakal ndak angkat minangka putra andanu tegese anak angkat ewadene lamun ta kakung bakal tak palakramakake kelawan Erawati nanging sing jenenge wong bebrayan kuwi kudu nyawang bibit bobot kelawan bebet. Lamun to dewa kuwi kelawan Hapsari, satriya kelawan putri, Bambang kelawan Endang, raseksa kelawan raseksi. Yen anak ratu elek-eleke rabi karo satriya. Mongko manut kandhamu kowe mung bocah desa saka Widara Kandhang. Upamane ripalungguhan iki kowe bakal tak palakramakake karo Erawati, aku tak takon. Anakku Erawati bakal kok jak urip cara sing kepiye? Oh. Srembewangkara kingken lir manguswa kang layon dinya ilang memanise
Kanjeng Rama paduka kesangeten. Anggen paduka sugal kasar natoni raosipun Kakrasana ing sampun nulungi dumateng kula. Tembungku sing natoni Kakrasana sing endi? Aku mung takon, yen tak rabekake karo kowe, anakku arep tak kok jak urip cara piye? Aku mung takon. Ning menika mujudaken pamecut tumrap manahipun Kakrasana. Mila mboten aneh mboten mokal. Kakrasana lajeng cengkelak tanpa pamit kados mekaten. Ing atase wong labuh sing semono gedene parantene ora di sinubagya kanthi becik marah tembung jengandika pangandika paduka sugal kasar natoni kalian wong cilik. Oh ulun lir sapating sun temiling hangulati puspita medem endah kang warni aduh pukulun babar pisan kula mboten nduga mana paduka jawating sidik pangudal-udal Sanghyang Narada ingkang rawuh wonten ing Mandaraka mboten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti unjuk pukulun Perkara bekti karo dewa tinemu mburi. Jeneng kita kuwi wis kebangetan. Prabu Salya. Anggenmu ngina karo pepadaning urip kuwi wis kebangetan tur banget. Nyepelekake karo derajate Kakrasana, mongko sing jenenge ratu kuwi hambeke bawa leksana ora kena nglincati sabda sing wis kawedhar. Ning ngarep donya keberbeken karo ingkang dadi sayembara sing ndok gelar sapa wae sing bisa nulungi anakmu Sirawati lamun to lanang bakal ndok palakramakake karo Irawati. Ning nyatane bareng ngerti sing nulungi Kakrasana banjur tembungmu salin kaya ngono. Kejaba saka kuwi Kakrasana kae dudu wong saudon saurupan nanging sejatine kae kinasih karo dewa tur tedhak turune Ratu Mandura Prabu Basudewa. Calone kae Ratu Mandura. Parandene dhewe kok gusah kaya kewan iki karepmu piye? Waduh mati ae. Oh. Kakrasana madhek. Kakang Kakrasana arep tindak endi? Matamu ora ro. Kasar. Ketok asline urung rabi wis kaya ngene, rabi kaya apa? Isine atimu kuwi jane piye? Ora perkara isine. Arep tindak endi? Ora kleru kowe takon kaya ngono kuwi. Mesine kupingmu ora budheg. Tembungi bapakmu kasar karo aku. Apa ndok kira aku wong ngemis katresnan kuwi? Aku ki babar pisan ra duwe rasa tresna karo kowe. Aku mung nulungi mergo aku duwe jiwa rasa kamanungsan. Parandene bapakmu ling gusah aku kaya ngono kuwi. Nadyan aku wong desa, aku isih duwe harga diri ngerti ta. Ora kok banjur sepelekake karo wong sugih kaya ngono. Bapakmu iso diarani sugih mergo ana wong melarat, bapakmu iso dadi ratu mergo ana kawula. Kawulane kon rekoso, kawulane kon prasaja. Bapakmu lunga ning Mancapraja ora. Nyandi to parane ora. Ning aku kebacut tresna karo kowe. Tresna-tresna apa?
Wong ki yen duwe rasa tresna mongko wong tuane ora banjur mangestoni. Iki mengko bakal dadi bilahi, dadi rekoso. Wong tuwa kudu mangestoni. Semune bapakmu ora gelem duwe anak mantu sing gedibal 17 kaya aku. Bapakmu pengen mantu wong sugih. Anak ratu, munggahe dewa ngono. Ning sing nglakoni rabi lah aku. Sing tak goleki dudu wong sugih ning wong sing gagah, sing wulune akeh kaya kowe kuwi. Apa daerah munyo ngono piye? Ora. Aku iki nyawang wong lanang iki wulune pirang-pirang gemes ngono lho ora. Wis, manut karo bapakmu. Aku tak mulih aku. Lah kowe sumpah ora rabi yen ora karo kowe. Wis ra sanggup sumpah kaya ngono kuwi. Golek wong lanang liya. Moh. Aku lho ora rabi. Ra rabi ya ora apa-apa. Lek ora rabi aku ora iso duwe anak. Lah ya kapok kowe. Aku rabi nen. Bapakmu rasa rujuk. Ana cara men bapakku nyetujoni aku rabi karo kowe. Carane piye? Aku tengono. Ndang. Wong wedok murani yang ditawak-tawake ngono lho. Ya to, Ben. Oh. Wah iki. Aku ngerti wong lanang iki kasare kaya ngono. Ning gumunku enek wong lanang sing kasare kaya ngono, nek aku malah saya duwemen kok. Oh krasana jajal lah, jajakane katresnane. Kowe nggawa pusaka apa? Nenggala ning jero tanganku. Tangan ndi? Tengen Yen kiwa Alugoro. aku seneng karo alumu. Iki ora bisa metu lamun ora ndak watek sarana cipta. Mula ciptanen men metu. Apa to? Kowe ra nggawa keris. Nggawa. Endi jare kerismu anyar? Iki keris kuwi. Iki. Kerise cak bagus kuwi. Anane ya iki. Dene aku ngampil. Tinimbang aku ora rabi karo kowe. Luwih becik keris iki bakal tak tibake ana jantungku. Tak entengke patiku dina iki. Ora kok gondeli piye to. Mati-mati dhewe wong swarga neraka ditanggung dhewe kok. Wong lanang enek kaya ngono kebangetan ora. Bangetan apa? Melu opakmu lho. Kokrasana. Kokrasana. Raden Kokrasana aku njaluk ngapura. Oh. Pinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Aduh, Raden Kokrasana aku mundhut pangapura ya Raden, aku kelimput, aku sing kleru, aku sing salah. Ripalungguhan iki aku wis seleh Raden. Anggenku gumendhung kumalungkung, sapa sira sapa ingsun, ripalungguhan iki wis diemotake karo dewa. Aku njaluk ngapura. Aku nyuwun kanthi banget.
anakku wadon Erawati rabinen nak pasrahke lahir batin karo kowe Raden. Yes. Ya apa to iki? Kula badhe rabi Pukulun kalian Raden Kakrasana. Lah pancene padha tresnane ya dadi rabekke. Kapan? Tanggal 2 apa tanggal pira? Arep nanggap apa? Nadyan mekaten Pukulun. Kula tetep badhe nyuwun pangestu kaliyan Pukulun Bathara Narada. Mugi paduka mangestoni lan nekseni Raden Kakrasana kula palakramaken kaliyan anak kula Punerawati. Ya, sineksen jagat saisine dewa mangestoni. Iki calon iki wis sah, adomen to lelinggo iki. Ora do nyedak. Ayo, cara adate wong Jawa ndang dibandem bata. Bata piye to? Bandem suruh apa piye? Mboten ingkang baken atinipun, mboten perkara suruhipun. Kakang. Kakang Kakrasana. Aku tresna lahir batin Kakang. Muga-muga anggonku bebrayan karo kowe tansah kinayoman karo dewa. Iya, dewane yo ning kene. Nah, ngene. Kakrasana, nadyan ta wis palakrama tegese wis dadi temanten anyar Ripalungguhan iki kepeksa kowe durung bisa ngrasakake ya kuwi wulan ingkang kebak madu. Iki sing wedok iki aja ngrangkul terus ngono lho. Madhep rene nek dewa ning kene ora sopan. Nggih. Ana kewajiban sing kudu ndok tindakake Kakrasana. Inggih keparengipun kados pundi Pukulun? Dina iki kahiwangan geger. Merga saka pangamuke Narendra ing rengga bumi Yogi Prabu Puspadenta nadyanta sipate sato utawa gajah. Ning parandene bisa ndadekake para dewa padha kalang kabut ora bisa trenggalangi kelawan mungsuh. Manut dawuh pangandikane Sang Hyang Girinata ya mung jeneng kita ingkang ketiban sampur kapatah minangka dadi jagone dewa. Munggah kayangan dina iki. Caranipun kados pundi? Ya mabur. Kula mboten saged mabur. Ripalungguhan iki kowe tak wene kadegdayan Garuda nglayang men iso mabur. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Dene paduka Pukulun sampun paring kanugrahan kacang Garuda dumateng kula. Tak tutuk lho engko ora. Garuda nglayang kacang Garuda dengenmu mlacat ora? Ayo Budha, Nuli ngestakaken dawuh saged mabur. saciptamu dadi Aku melok wegah aku temanten anyar kok njur ditinggal semprung kaya ngono kowe. Yen ora kocak aku engko arep mulih ngene Bapak. mbok mulya kono. Emoh aku melu kowe kok. Aku nyawang malah isin dhewe to ning kene. Anom te kaya ngono kuwi. Ayo ya isin dhewe jane aku nyawang iki ora iso. Aku omong karo merem kok janjane kene. Lha iki jaan to bojomu jaan kaya ngono lho.
mawut kang katrajang ing dahana wadya ladala para dewa ayo maju iki tandhing ana kaprawirane Prabu Puspadenta janji para dewa ora menehake kursi dampar kadewan Suralaya marang Puspadenta. Aja takon dosa tak awut-awut kahyangan iki. Erawati ora betah melek melu wae ora. Aku apal angger kanginan mesti merem ngono lho ora. Erawati, apa Kakang? Apa iki wis teka kahyangan? Wis. Iki mapan ana ning repat Panakawan. Repat kepanasan. Oh iya repat kepanasan asri ya lamun to kaeksi. Iya. Aku arep perang karo Gajah Putih ya. Melok. Aku melok. Aja wong perang iki mbebayani nganti ana apesku njur kowe kenek gading tan wurunga nek gading tak cekeling nggih pipa mengko. Aja ngono ah. Nadyanto pancen katresnanu gedhe karo aku ning kudu angon wanci aku lagi ngopo aku lagi karo sapa mudhuna dhisik mudhuna tak rampungane iki manganjur lakune angin gugur agraning arga kura gurnita reh kagiri-giri ing Duramrata Jayamrata gerbuten aku sapa malang kadhak ana ing repat kepanasan iki jagone para dewa Kakrasana kang dadi aranku kuwi sapa Narendra saka rengga bumi iki Prabu Puspadenta. Kowe aja melu-melu yen njaluk dawa umurmu. Tiba kosok balen. Yen kowe ora minggat saka kahyangan lan samubarang sing ndok tindakake nganti ngrugekke wong Suralaya. Aku tegel tega mentala mecah sirahmu gading diadamu. Lawa gumendul
kahang grosro sumbar lindho katara bumi gonjing kaya banteng tawangkan nenggih trajange Sang Kakrasana dupi rumaos den piloro dening Gajah Puspadenta mangkrak kurda suku mancat wonten ing mustakane gajah kumlawe kang asta mbethot ilate gajah dadi bisu tundha kaliyan Sang Kakrasana. Ayo sambata kowe budya kowe Wranggandra sepira mbar tak betot ilatmu kowe ora guneman ndeprok ana ngarepe Kakrasana ngendel-ngendelke mati ora musuh bojoku tumpaki kaya manut ae aku selek kok tumpaki ya manut lho Kakang. Aja sing ora-ora kaya ngono lho. Bukul Narada. Piye ngarep piye. Menika sampun deprok, tegese wis tunduk karo kowe trep lamun to dadi titiamu si Puspadenta iki. Mekaten nggih Bukul. Ya. Ning ngerti ya, Puspadenta ambak kuwi wujude kewan, ning kuwi ora sakbaene kewan. Kowe kudu nggulawentah ngopeni Puspadenta tanpa beda kaya ngopeni kelawan kowe. Tegese iki panganane dudu suket, ning manut karo panganane juragane. Yen kowe mangan sate, Puspadenta ya mangan sate. Yen kowe mangan gule iki ya mangan gule, ngono. Yen Puspadenta kuwi rawon, kula mboten rawon kemawon. Lho kudu gelem. Pokoke kudu padha karo kowe. Oh, mekaten nggih Bu. Iya. Inggih. Wis Tityana. Baliya marang negara Mandura bareng kelawan Lakulun nitya Kyai Puspadenta karo garwamu. Surem kawibawane negara Mandura Ripalungguhan iki semene kudu ganti ingkang dadi pangarsane. Yuweng jagat
Puji syukur unjuk marang kemuraning Hyang Agung ingkang wis ngayomi karo anakku ingkang wiwit cilik nganti dewasa ndak titipake ning desa ning nyatane bisa ngrampungi perkara kowe Kakrasana sing bisa nyirnake memala si Baswara Kangsa. Nanging aku mrentah para prajurit ngopyak dunungmu parandene ora ketemu. Pukulun kula ngaturaken panuwun Pukulun. Ya, Basudewa. Gedhe kang dadi labuh labete si Kakrasana ora mung ana ing donya ning munggah kayangan bisa weh pepadang. Mongko pangarsa praja ratu sing apik kuwi sadurunge dikepyakake diwisuda dadi ratu kudu ngatonake lelabuhane luwih dhisik. Kudu ngatonake lelabuhane luwih dhisik aja kok durung labuh marang sapa-sapa ngerti-ngerti dadi ratu bareng dadi ratu mung ngoyak karo mareme dhewe. Ripalungguhan iki wis titi wanci. Ngibarate srengenge wis mangklung ana ing jagat kulon jeneng kita Basudewa kudune ana ratu anyar katon ana ing Mandura. Inggih. Lakar menika ingkang kula antu-antu lan tansah kula anti-anti. Sisandamel Pukulun kula nyuwun tambahing pangestu panjurung. Kula tetepaken anak kula pun Kakrasana dados ratu wonten ing Mandura. Kanthi ajejuluk Prabu Baladewa inggih Prabu Balarama. Putraku wong gagah Baladewa ya Kakrasana ndak kekudang dadi ratu ingkang ora mung ngratoni diri pribadi keluarga lan golonganmu nanging bener-bener dadi ratune wong sak negara sing sembada ngayomi lan mulyake para kawula adhedhasar adil lan bener tunduka karo pranatan lan undang-undange negara aja sok ngowahi tatanan kanggo untunge diri pribadi jaman sing saya ribet Baladewa jaman sing saya ribet lan kebak perkara iki dadiya pengarep dadiya pimpinan sing bisa ngrampungi perkara ewadene kepepete kowe ra iso ngrampungi perkara kowe dadi ratu anyar aja nambah-nambah perkara Baladewa. Ya. Basudewa ulun nekseni becik apik ingkang dadi pandonga sarta kekudangamu marang putramu si Baladewa. Ripalungguhan iki dewa wis nekseni sumilaing pepeteng ingkang nglimputi ana ing negara Mandura kanthi ratu anyar katon ya kuwi si balane dewa utawa si Kakrasana. Muga-muga rahayu kang tinemu Basuki kang kaesti sembada kang jinangka. Nadyan kaya ngapa lan kepiye
kautaman, katentreman, kamulyan tumrape kabeh wong sak negara kuwi sing nemtokke ya ratune. Nadyan to ratune apik yen kawulane ora nyengkuyung iki mengko dadine ya pincang. Mula antarane pimpinan karo sing dipimpin kudu manunggal tekad kiblat golong geleng gilik kang dadi ciptane adhedhasar rosane rasa tresna. Mongko sing jenenge katresnan kuwi sing apik nadyan to ora ketemu kudu ndongakake. Yen ndongakake karo awake dhewe kuwi barang lumrah, yen ndongakake karo wong liya gedene ndongakake karo pimpinane. Kuwi apik-apike menungsa sing tegese antarane sing dhuwur karo ngisor, sing dipimpin karo sing mimpin padha-padha andedonga. Sing ana ngisor ndedonga supaya sing dadi pangarsa bener-bener dadi ratu ingkang ngayomi jagat. Adhedhasar kautaman bebener bisa mulyake para kawula, ewadene sing ana dhuwur ya tansah ndedonga. Muga-muga para kawula kabeh, para wong cilik ora ingkang mapan ana ing kutha wae, klebu ingkang mapan ana ing Karang Padesan, ingkang mapan ana ing desa ngadesa kalisa saka bebaya lan panggoda pangrencana.